Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi awfa likulli amalin jazain khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh pinisepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, jabat pemerintah, bapak, ibu, keluarga besar Masjid Ashabul Karim, wabil khusus yang mulia, yang terhormat Romo Kiai Haji Fanani, yang mulia, yang terhormat Bapak Kepala Wilayah Kecamatan Srengat, yang mulia, yang terhormat berkenan hadir Ibu anggota DPRD dari Partai Demokrat, pejabat kelurahan desa, pejabat kelurahan Dandong, segenap pengurus takmir masjid, grup solawat, sedaya kemawon ingkang kula hormati, malam hari ini kita bersama hadir, niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faedah, maslahah hasanah fiddin wa dunya wal akhirah. Salawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Kula saking Ploso Selopuro dipun timbali kapure sowan wonten majelis menika sekedhik nambahi, jangkepi, genepi hajat panjenengan malam hari ini, peresmian Masjid Ashabul Karim. Ashab niku maknane piro-piro konco, Karim niku maknane terkasih, beberapa teman terkasih. Iki sing gawe jeneng roh ora artine iki mau? Para hadirin ingkang kula hormati, wau kula didhawuhi kengken munggah teng mriki kathah cah cilik-cilik. Terus lek ku pidato ki piye ya ngono. Mejane wis ra enek nggene, wis otomatis ombene ya wis mesti ra enek kuwi kok. Lah umpama enek ora dijukuki cah cilik-cilik iki mau. Dunia anak-anak itu bukan dunia ngaji. Cara ngaji ya mboten ngeten iki. Sing perlu ngaji iki lho, sing kudungan-kudungan iki lho. Iki lho. Kula niku lek kon ngaji teng SD, niku mesti kula tangleti. Teng MI bareng mesti kula tangleti. Niki sing ngrungokne bocah-bocah napa wali murid? Lek bocah-bocah aku ora sanggup aku. Lah bocah cilik iki dijekne ora ya bakal rame ae to. Pun para hadirin ingkang kula hormati, kula badhe matur setunggaling dawuhe Kanjeng Nabi. Niki mengke lek pun kula aturne nggih kula anggap cukup. Kanjeng Nabi dawuh, atani Jibrilu alaihi salam. Faqala ya Muhammad isma syi'ta fa innaka mayyitun wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquh wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyum bih. Kanjeng Nabi dawuh, suatu hari malaikat Jibril iki teko nang omahku. Banjur malaikat Jibril dawuh, "Hei Muhammad, uripo saksirmu, tapi ilingo awakmu bakal mati. Hei Muhammad, demeno karo sapa ae, tapi ilingo sing kok demeni bakal kok pisah. Eh Muhammad, wis to nglakonono apa ae, tapi ilingo sing kok lakoni bakal dimintai pertanggungan jawab." Yang pertama, wasiat malaikat Jibril dateng Kanjeng Nabi. Niki maknane wasiate malaikat Jibril dateng umate Kanjeng Nabi. Sing pertama, "Ish ma syi'ta fa innaka mayitun." He umat Muhammad, uripo sak sirmu. Salat karepmu, ora salat karepmu. Ibadah karepmu, ora ibadah ya karepmu. Maksiat karepmu, gak maksiat ya loman karepmu, cetil ya wis ta, uripa sak sirmu. Hadis ini seakan-akan malaikat Jibril iki nglulu teng manusa, wis ta sak sirmu, wis ta sak sirmu. Yo sak sirmu. Kowe pengajian mulih ya karepmu, sampai bar ya wis ta. Bu anggota dewan, sampean nyangoni aku ya karepmu, ra nyangoni ya karepmu. Aku winginane petuk anggota dewan PKB teng Batu, mulih nyangoni aku. Nyapa ning Batu? Mosok ning Batu. Mosok kene arep kalah karo Batu. Sing ora penak niku kalimah bare fa innaka mayyitun. Uripa sak sirmu, tapi ilingo awakmu ki bakal mati. Sing ndak penak iki lho. Awake dhewe iki bakal mati, dunia ini akan kita tinggalkan. Mati adalah akhir episode urip kula karo panjenengan teng donya. Mati itu memutus angan-angan, cita-cita, keinginan kula karo panjenengan, iki jenenge mati. Ilingo awake dhewe iki bakal mati. Bu. Bu. Cara jenengan ditawani urip ning donya umur dawa karo umur cendhek, milih pundi sampeyan? Bu. Cara dikongkon milih umur dawa karo umur cendhek, milih pundi? Saiki pilihane telu pamane. Umur dawa apa umur cendhek apa ora mati-mati? Loh, napa enek Pak wong ora mati-mati? Enek. Mati ki mek ketoke, hakikate jek urip. Teng Blitar niku enek makom jenenge makome Pak Karno. Kula ngen-ngen Mbah Yai Fanani, Pak Karno ki mati mek ketoke, hakikate jek urip. Lah bendina ki lho nampa tamu. Lah tamune ki teko Blitar, luar Blitar, Jawa Timur, luar Jawa Timur. Lho Pak Karno ki lho wis mati, tapi bendina nampa tamu kaya wong urip. Lah awake dhewe ki lho urip ora tau nampa tamu kaya wong. Lah Pak Karno ki tak omong, ya Allah wis sedo, tapi bendina dibahas wong. Cah SD bahas, SMP bahas, SMA bahas, cah kuliah bahas, warung kopi bahas, nang perapatan bahas, ning pos kampling bahas. Pak Karno iki wis mati, tapi bendina dibahas wong kaya wong urip. Lah awake dhewe urip ora tau enek sing bahas kaya wong. Masya Allah, Pak Karno iki. Pak Karno iki lho yu, rungokno, fotone iki lho didol payu. Padahal wong wis sedo, jajal yu fotomu gedhekno dolen. Mulak wong-wong do girap-girap lakan. Pak Karno ki ya Allah, ketok-etok Pak sedo. Hakikate iki jek urip. Lah bendina napa tamu kaya ngono kae, ya Allah. Bendina dibahas wong. Jenengan ki ra tau enek sing bahas kadang anak iki dirungokne ra penak. Ibu iki kenyit. Ya. Sampeyan pirsa Gus Dur iki lho. Ya Allah tamune kaya ngono kae. Sampai ditutup lho ini Gus Dur iki, tamu ki sampai ditutup. Gak oleh, ada jam-jam tertentu. Lho Gus Dur ki wis sedo tapi kaya wong urip. Adik teko kono ki kabeh nahlil, adik sitoke mulih ra enek sing digawani berkat iki lho. Kok iya, ya Allah. Jajal yu ngenekno sewon ngono, tanggamu undangan ra kok gawani berkat geger. Sumpah mlebu ning TikTok kulaan. Lah tenan. Jadi Gus Dur iki Masya Allah wis sedo tapi kaya wong urip. Masya Allah. Lho, lek ngono wong urip ning donya iki lek iso ngoten niku lho. Urip ora mati-mati. Lho, piye carane awake dhewe iso urip gak mati-mati, Pak? Siji, kudu berjuang. Mergo lek sampean berjuang kok duwe tilas, duwe tinggalan. Wong urip ning donya iki lek pengen urip terus kudu duwe tinggalan. Mergo Allah dawuh, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum." Aku sing nguripi, aku sing mateni, lan aku sing bales apa sing dilakoni wong-wong, lan aku sing bales tinggalane wong-wong. Sampeyan nek pengen urip terus, sampean kudu duwe tinggalan. Oh, ning kene urung enek masjid, sampean bangun masjid. Iki sing bangun masjid wonge wis sedo, tak duduhi kaya wong urip. Mergo nyapa? Ben dina oleh ganjarane salat, padahal wonge ora tau salat. Iki sing bangun iki, nuwun sewu, sing wakaf tanah iki, wonge pun sedo tapi kaya wong urip, mergo duwe ting. Ning kene urung enek majelis yasinan, sampean ngedekne yasinan, kok sampean sedo, sampean bendina oleh ganjarane. Mergo nyapa? Majelis yasinan iki dadi tinggalan sampean. Dadi urip iku kudu duwe tinggalan. Oh, ning kene urung enek TPQ, sampean berjuang gawe ya TPQ. Engko jenengan sedo kok TPQ jek urip, sampean bendina oleh ganjarane kaya wong urip. Mergo TPQ dadi tinggalan sampean. Lho, urip lek iso tinggalan. Ning kene urung enek majelis istighosah, sampean nggih majelis istighosah. Mula pejabat niku, Pak Camat, paling penak minimal merestui, Pak Camat. Syukur lek mempermudah. Wah, Masya Allah, zaman camate. Nuwun sewu, Pak Camat sinten? Pak Deni. Masya Allah, zaman Pak Deni dadi camat Srengat. Ya Allah, bangun masjid kae, musola kae. Kae sing dukung Pak Camat. Jenengan pun sedo, jenengan duwe tinggalan, Pak Camat. Loh, tenang, syukur anggota dewan bantu duwite. Pak. Deh, tenang, urip iku kudu duwe tinggalan. Lek awake dhewe tinggalan, mati ki mek ketoke, tapi awake dhewe terus kaya wong urip mergo duwe ting. Ning kene rong enek majelis utuk, ngono sampean nggih tinggalan utuk ngono. Sampean ning kuburan tutuk indase karo malaikat. Mergo duwe tinggalan majelis utuk. Lho, lek ngono urip iki pancen kudu berjuang. Saya tidak bisa membayangkan, ya Allah, betapa mulianya, betapa bahagianya wong sing wakaf tanah Masjid Ashabul Karim niki, Pak. Bendino enek wong salat, bendino dia ditransfer pahala salat. Bendino enek wong deres Quran, bendino enek wong itikaf, bendino enek wong tahiyatul masjid, terus ditransfer, Pak. Masya Allah, mula kudu berjuang, Bu. Berjuang. Berjuang. Lah, berjuang kuwi sak mampune, aja sak sire, aja. Berjuang niku sak mam. Lho, lek sampean mampu ceramah, ya wis berjuang ceramah. Pancen iso mu ceramah kok. Lek gak mampu aja. Kowe malah bingung nih kuwi engko. Ah, aku lek kon bangun masjid gak mampu aku. Lah terus aku mampu ku ki mulang bocah-bocah ning masjid. Ya wis mulango. Mulango. Aku lek kon bangun TPQ gak mampu aku. Lah terus aku lek mulang TPQ mampu, ya wis mulango. Mulango. Loh, aku ki tenan jadi anggota dewan lek kon mulang TPQ ndak iso aku. Lah isone piye? Nukokne sabun guru-guru TPQ. Sampeyan tukokne, Bu. Sampeyan tukokne. Sing mulang lho sampeyan tukokne. Sampeyan padha karo mulang wisan niku. Ketoke anggota dewan kok sabar men ketoke wong iki. Wis tak dongakne sok ben dadi maneh sok ben. Sing ngene iki cocok anggota dewan wis luwes sabar ketokane, ya Allah. Napa? Heeh, loman niku nggih. Ya Allah, ki tak sawang jilbabe yo apik. Ketoke larang ketoke iki. Nah, mula urip ki kudu lah berjuang niku sampean eling-eling sak mampu, sak mampune, Pak. Lho, lek sampean mampu dados kiai, monggo, kados Mbah Yai Fanani, monggo. Tapi lek gak mampu, aja. Oh, suara sampean apik, ya wis berjuang ning Masjid Ashabul Karim, dadi tukang azan. Berjuang niku sak Lho, tenang. Oh, mampune nabuh beduk, ya nabuh beduk. Aja ngimami. Lesane ra fasih, ghiril mikdu lah ya. Oh, yo ghiril mikdu alaihim waladdallin. Ya kancane to sing iso. Aja ngengkel, aku sing ngimami, berjuang ki sak mampune. Lek mampune azan ya azano, mampu nyaponi masjid ya nyaponono, Mas. Nyapu masjid ki sederhana tapi ganjarane gede lho. Muhurul hur kansul masajid. Mas kawine widodari ki nyaponi masjid lho. Lha sampean rasa ndaki-ndaki ning donya, nyapu masjid lho ganjarane sak motor, masyaallah. Nyaponi masjid iku lho. Apa meneh azan? Khamsatun wajabat lahumul jannah. Enek wong lima sing digaransi mesti mlebu swarga. Satu dari lima orang itu waman adzana fil masjidi mim masajidillah. Wong sing sregep azan teng masjid saka pira-pira masjid Allah. Wong sing sregep azan teng musala saka pira-pira musolane Allah. Sampeyan ning donya rasa ndaki-ndaki, sregep azan iki lho digaransi mesti mlebu swarga sampean. Tapi sak salate lho ya. Lha kok azan tok. Ben azan klithih-klithih. Lho bro, ora jamaah lho, dari Pak Lukman azan tok. Oh, pekok kowe iki. Lho tenan, Pak. Wis to, berjuang niku sak Mengke Masjid Ashabul Karim niku iso rasa, iso rukun. Nalikane sampeyan niku mengke memposisikan diri sesuai kemampuan. Nggih, lek pancen gak mampu ya aja ngoyo, aja ngoyo. Wis marakne ruwet ngoten niku. Terus sing dadi imam ya kudu fasih. Ngoten, mergo akrok, dadi imam ki sing dadi sene akroke. Enak, rukun mengke. Bu, rukun nggih. Pilihan bupati wis mari. Jago loro ki jane padha apike, Pak Camat. Saestu saya kenal dekat dengan Pak Rianto, kenal dekat karo Mak Rini. Pak Rianto ki yo apik, winginane nggawa beki. Mak Rini ki yo apik, winginane nggawa goni. Wong loro ki padha apike. Pak Rianto nggawa beki, Mak Rini nggawa. Lah karo Allah sing ditakdir dadi bupati sing nggawa sampean rasa gemberah, kok tak siruk karo beki tak lebokne goni lah awakmu kok. Hidup itu bukan pilihan, Pak. Hidup niku dipilihne Allah, sampean eling-eling. Loh iya, salah orang mengatakan hidup itu pilihan. Ndak, hidup itu dipilihne Allah. Sampean oleh milih moh dadi wong ireng, milih dadi putih kok. Sampean oleh milih moh kok irunge pesek, milih bangir kok. Sampean oleh milih moh dedek ndek, milih dhuwur kok. Sampean oleh milih moh melarat, milih su. Tapi hidup itu bukan pilihan, hidup itu atas takdir Allah. Demi Allah, sing dadekne Bupati Blitar iki Allah. Duduk sampean, duduk. Tepaan pilihan sampean iki padha karo pilihane Allah. Mula awake dhewe mau gak mau harus menerima karena ini pilihan Allah. Lek sampean gak lilo karo pilihan Allah, tak dudui. Sampean kon golek pangeran sak liyane Allah. Lho, tenan lho, Pak. Sampean tenan lho niki. Jadi pancen dan pilihan Allah itu tidak pernah keliru karena Allah itu Maha Tahu. Sampean iki lek melu pilihan lurah kalah, syukurono. Berarti jenengan ditakdir Allah didohne saka pilih dadi lurah. Melu pilihan lurah kalah, sampean syukuri karena takdir Allah tidak pernah keliru. Mak, melu pilihan lurah kalah lho, Mak, alhamdulillah ya. Pancen sampean sing apik ora dadi lurah. Aku wingi dikabari karo malaikat, yu bojomu karo Allah dikalahne. Lho kok ngoten, malaikat? Mergo Allah sayang. Bojomu nek dadi lurah bahaya, iso-iso ngentekne duit pajak. Mula bojomu kon panggah bakul cilok ya yo udah. Allah itu tidak pernah keliru, Pak. Tidak pernah keliru. Melu pilihan kamituwa kalah. Syukuri, berarti jenengan didohne saka bayani dadi kamituwa. Mak, kalah lo aku pilihan kamituwa. Alhamdulillah ya. Pancen sing apik sampean gak dadi kamituwa. Aku dikabari karo malaikat, Allah sayang karo sampean ya. Mergo sampean dadi kamituwa bahaya, iso-iso ngetengi rondo-rondo. Mula sampean kon panggah bakul plembungan yo ya. Kita itu sering kali gak rela dengan takdir Allah. Sudahlah, pilihan bupati sudah selesai. Bu, Pak, nggih, dan ini pilihan Allah. Pancen hari ini yang memimpin Blitar itu pancen Allah rela. Jenenge Pak Rianto kalih Abah Haji Beki. Ya wis, kita terima wis. Pancen camat Wli, camat Srengat sing saiki pancen Pak Deni. Ini Allah yang milih. Sampean gak boleh berontak. Lurah kene iki sing milihne ya Allah, sampean gak boleh berontak. Gak oleh. Mergo Allah dawuh, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, ma kana lahumul khiyarah, dan Tuhanmu lah yang menjadikan apa dikehendaki dan Tuhanmu lah yang memilihkan, ma kana lahumul khiyarah, tidak ada pilihan bagi manusia. Jenengan dadi anggota dewan ki yo pilihane Allah lho, Bu. Pancen sampean sae dadi anggota dewan. Dene engko gak dadi, ya syukuri. Pancen nek dadi anggota dewan ndak apik. Ngoten lho, Bu. Niki mangke jenengan ora nyangoni kula, aku yo lilo lho, Bu. Pancen sing apik sampean ora nyangoni aku, ngono lho. Bu, genah, Bu, nggih. Sing rukun nggih. Ayo kita bersama-sama membangun Blitar agar Blitar menjadi lebih baik. Amin ya robbal. Sing rukun, oke, takdir Allah gak tahu keliru. Gak tahu keliru, sing dipilih Allah ki mesti yang terbaik. Urip ning donya ki sing paling mentok niku, Pak. Lek jenengan iso ngenyangi, lilo karo pilihane Allah. Kuwi wong paling hebat. Sampeyan duwe tangga nganyelne, lilo. Duwe bojo kereng, lilo. Wih, wong paling tinggi derajat iki lilo. Sampeyan lek iso ngono, ora ning susahe urip. Lah piye kabeh lilo? Heh? Lho, Didi, lek sampean lilo, Allah ya. Tapi lek sampean gak lilo, Allah ya gak. Lho tenan, sampean duwe anak kok liloan, seneng sampean. Lho tenan, Le, dalem, Bu. Iki anu lho, Le, bodo iki sampean gak tak tukokne klambi sing tak tumbasne masih. Alah, mboten napa-napa, Bu. Kula tak ndamel klambine masih sing wis ora sedeng kuwi tak gawene. Pah, anak kok koyo ngono. Le, iki masih tak tukokne sepeda motor sampean ora. Alah, mboten napa-napa. Mengke lek masih mboten damel, kula tak ngambil teke masih. Puh, sampean duwe anak kok ngono kuwi seneng sampean. Le, dalem, Bu, le, iki wayahe bayar SPP to, Le. Ki ibu kok ora duwe dhuwit. Alah, mboten napa-napa, Bu, mangke tak matur teng kepala sekolah. Kula sanjangi lek ibu dereng panen, mengke lek panen dibayar. Peh, anak kok koyok ngono to. Allah niku nggih. Allah ki seneng lek enek kawula. Apa sing dipilihne Allah, dikarepne Allah, lila. Allah seneng. Tapi lek sampean duwe anak gampang berontak, gak seneng ta. Ha, masih neh, masih neh. Winginan itu kok saiki kok kapan aku, Bu? Ah, sampean gak seneng. Bu. Lila nggih. Lho, duwe bojo kereng lila, duwe tangga nganyelne lila. Wah, tenan wis enteng beban urip. Pun, lila nggih. Wis, tak terusin neh. Awake dhewe iki lek pengen urip terus kudu duwe tinggalan. Mergo lek tinggalan iku jek urip, Pak. Awake dhewe kaya wong urip. Sing nomor loro, siji kudu berjuang, lek wis berjuang duwe tinggalan. Sing nomor loro, lek pengen urip terus, gak mati-mati. Ngapunten, ninggalno anak-anak sing solih. Mergo Kanjeng Nabi dawuh, amalul walad amalul walid, kebaikane anak kuwi dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Jenengan wis sedo, jenengan ora salat. Sampeyan duwe anak ning Srengat kok sregep salat. Sampeyan bendina oleh ganjaran salat kaya wong urip. Jenengan ning alam kubur rasah maca Quran. Duwe anak sregep deres Quran iki lho, sampeyan ning alam kubur bendina oleh ganjaran maca Quran lho, lak kaya wong urip to. Jenengan ning donya rasa, jenengan ning alam kubur gak usah sedekah. Duwe anak kok sregep sedekah. Sampeyan kaya wong urip, bendina ditransfer sedekah. Lho, lek ngono, lek pengen urip terus kudu duwe anak salih, kudu duwe anak apik. Lah, sampeyan iki lek pengen duwe anak apik, siji kudu seneng karo wong apik. Angel awake dhewe iki duwe anak apik mergo gak patek seneng karo wong apik. Mergo nyapa, sing jenengan batin iki lho sing bakal diwujudne karo Allah. Sampeyan karo wong apik kok suweneng. Sampeyan karo kiai kok suweneng, karo ulama kok seneng. Lek perlu mandang kiai, mandang ulama, iki sampeyan iso nangis. Iki lho sing ditumusne Allah. Lah, awake dhewe kadang karo kiai, karo ulama gak seneng. Senengane karo Nikita Mirzani. Ya anakmu ya terus oh wedi kaya Nikita Mirzani ngono kuwi. Lek pengen duwe anak apik, sampean kudu seneng karo wong apik. Ya Allah, aku lek nyawang Gus Bak kok seneng, ya Allah, aku nyawang Mbah Fanani kok seneng, ya Allah. Lek sampean seneng karo wong niku, engko sampean ki sering kali omong nang anak ya sing sampean senengi. Tenan lho, Le. Enek kiai iki, kiai iki, kiai iki, kiai iki, ya Allah, Le, biyen. Akhirnya sejak kecil anak ki terdoktrin dengan orang-orang baik. Lha nggih. Jenengan teng dalem iki isine foto-foto kiai. Dadi anak sejak kecil wis ngerti, bapakku seneng kali karo wong apik to. Lek awake dhewe seneng karo wong apik, insyaallah anak-anak awake dhewe ya dadi wong. Lah, nuwun sewu, Pak Camat, Bu anggota dewan. Awake dhewe iki jujur, seneng iki ngapunten, senenge karo wong sugih. Mula anak iki kecil lak didoktrin piyambake, ngapunten, ya sugih iki penting. Tapi terus anak iki gak iso ngaji lho sing bahaya. Padahal wong ki lek anake soleh, dawuh Kanjeng Nabi, wong ki lek pengen umure dawa, niku kudu ninggalne anak-anak sing soleh. Lah, awake dhewe iki senengane karo ngono kuwi. Oh, sampean di anak wedok ayu. Dilamar cah lanang siji ganteng, pinter ngaji, gak duwe mobil. Sing nomor loro ganteng, gak iso ngaji tapi duwe mobil. Milih sing duwe mobil apa oya? Milih sing duwe mobil apa oya? Lek milih sing duwe mobil berarti sampean padha karo aku. Lah. Lek lho, karena apa kita awake dhewe butuh tinggalan. Tinggalan sing istimewa malih niku jenenge anak. Ngoten lho. Lek awake dhewe seneng karo wong apik, insyaallah ya anake lahir a. Sing nomor loro, lek pengen duwe anak apik, sing penting neh, tulung disukani makman sing apik. Wong ki lek nandur jagung tukule jagung, nandur pari cukule pari. Ora enek nandur pari tukul suku teki ki mboten enten, liyane Via Valen. Sampeyan iki lek ngencepne jagung ya tukule jagung, lek ngencepne pari, ngencepne telo, ngencepne ya tukule gedang, ya gedang to nanduri gedang. Sampeyan iki lek nglebokne ning weteng barang halal, engko cukule ya perbuatan halal to. Tapi nek sing jenengan lebokne barang haram, engko cukule ya perbuatan haram. Awake dhewe lek pengen duwe anak apik, aja pisan-pisan nglebokne barang haram teng anak, Pak. Mergo niki ku sing ngebot-ngeboti anak dadi ahli ibadah. Sepeda motore kok isane Pertamax turbo, mlakune mesti penak. Pertamax turbo digas cet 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 digas titik mluwayu lho Pertamax turbo kok. Utawa minimal Pertamax. Aja kok kei Pertalite, cek kok campuri banyu, ndak mlaku kuwi kok. Weteng lek isine halal karo haram, ya padha karo Pertalite diseni banyu, muni, tapi nyandet-nyandet dedet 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 kuwi Pertalite campur banyu. Mula sampean rasah gumun lek awake dhewe iki nyapa to, jamaah kadang nyang, kadang ora. Deres Quran kadang nyang, kadang ora. Kuwi mergo Pertalite kecampuran banyu. Jamaah ki seminggu ketok, sak wulan ilang, kuwi Pertalite campur banyu. Dadi mlakune dedet. Lho, sampeyan nek pengen duwe anak apik, panganane kudu halal. Mergo lek halal kok mlakune iki ya halal, ngoten lho. Lho nggih. Lah, enek panganan ki cara bahan bakar Pertamax turbo, sampeyan eling-eling. Jenenge sego berkat. Sego sak donya ki sing paling ampuh sego berkat. Mergo ning kono siji halal, loro enek barokah doa. Niku cara Qur'ane halalan thayyiban, wis halal tur apik. Sampeyan goleki panganan sing didongani sak liyane sego berkat. Sampeyan marung gene Bu Mami ki ayam goreng, entek 500.000 gak kere kok kono ndongani. Anu, Bu, niki jenengan dongani entek 500. Ku lak sing di warung kowe omong apa kemu lak ngono. Lha, iki enek sego berkat wis halal, enek dongane. Iki lek dipangan anak dadi daging, daging sing barokah. Lek munggah ning utek dadi utek sing. Bu. Aja nyembranakne sego berkat. Berkat iso tembung barokah. Barokah ki maknane akeh apike. Nyapa to wong biyen ki lek ndonga kok ampuh? Mergo wong biyen ki senengane mangan sego berkat. Cilikan kula niku, Bu, cilikan jenengan sekitar tahun 80-an. Niki lek bapake genduren, urung turu lek bapake urung mulih. Nggih napa nggih? Anake papat dong sitok iki disigar dadi papat, kulupan dadi papat tak mongi. Sambel goreng dadekne papat. Mula wong biyen iki lek ndonga ora patek teteh tapi mandi, mergo panganane halal. Kanjeng Nabi dawuh, "He sahabat, kowe iki lek pengen dongamu mandi, pangananmu kudu halal." Biyen nek cah cilik lek nangis ae. Disuwuk ki ora patek teteh lek nyuwuk maca bismillah ora genah. Nek cah cilik nangis disuwuk karo wong biyen, Semilarokeman, semilarokim. Ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku. Puh, cah cilik nangis meneng cep. Padahal lek ndonga ora fasih. Lho saiki delok nek ndonga ki fasih, arep ndonga wudu sik. Ya lisane teteh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Puh, cah cilik nangis malah jerit tak. Lah saiki sembarang diuntal, kadal aspal barang iki diuntal. Mula dongane ora man. Mula jenengan aja nyembranakne sego berkat, Bu. Sakniki kita kembali ya sego berkat dimulyakne. Mula jenengan tak peseni to. Lek tanggane iki ketok slametan, lek adang ki disuda. Dadi engko lek entuk berkati kepangan. Kadung disuda tibakne gak diundang. Nah, nuwun sewu Mbah Yai Fanani. Ada seorang ulama besar namanya Mbah Yai Sirot. Mbah Yai Sirot itu putrane kabeh dadi tokoh nasional. Salah setunggalnya namanya Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil Sirot. Ketua Umum PBNU mantan, sekarang mustasar. Duwe adik yo alim dipek mantu Mbah Maimun Zubair. Yai Sirot ditanya, "Yai, putrane jenengan kok hebat-hebat, apa resepnya?" "Anu, anak saya sering saya kasih makan nasi berkat." Loh, kok ngoten, Yai? "Iya, sego berkat itu halal dan bagus karena ada barokah doa." Niku lek munggah teng utek dadi utek sing cerdas. Mula putrane Mbah Yai Said Akil Sirot niku, putrane Mbah Yai Sirot kabeh pinter-pinter. Mergo sering dikai mangan sego berkat. Lah wong Dandong saiki lek sego berkat gak kepangan, akhirnya sesuk dipakani pitik. Mula sing pinter malih salamu lho. Lah tenang, tenang. Lu sego berkat istimewa. Mula sego berkat barangnya ora usah diganti. Lu saiki genduren iki mulih nggo barang tak. Mulih sewon kok isine lengok lentik, gula, mie. Dadi anakku kecelik, "Lho Bah, kok lengok lentik?" "Heeh, ombenen aku ngono." Lho apa gak oleh to sampean selamatan berkat entah oleh, tapi ngrubah tradisine wong biyen. Mergo sedekah kirna loro, siji apik mateng, loro apik entah. Sing apik mateng karo agama diwulang, sampean tuku wedhus, dibeteti, bari ngono dikreseki didom entah. Niku jenenge korban. Dadi korban iki sing apik entah. Lah sing mateng jenengan tuku wedhus dibeteti, dimasak mateng didomne, niku jenenge akikah. Jadi pancen Islam ngatur sedekah ki siji apik mateng, loro apik entah. Sing entah korban, sing mateng akikah. Lah wong Jawa tiru-tiru. Wong Jawa ki sedekah ana loro, siji apik mateng, loro apik entah. Sing entah apa? Siji nglayat. Nglayat iki nggo barang entah apa barang mateng? Cara nglayat nggawa soto oleh apa ora? Oleh, wong sedekah. Arep ning ndi yo? Arep nglayat nggawa apa kuwi soto. Kancane muni, "Wis pirang dina lek muka wuk mulak ngono." Jadi kan biyen iki lek nglayat iki nggo barang tah. Nomor loro sing nggo barang tah jenenge becek. Becek niku mriki nggo barang tah apa mateng? Entah, cara nggo blindrang tewel oleh apa ora? Oleh, wong sedekah. Oleh, tapi gak umum. Lah sing mateng karo wong Dandong wis dikondisikan sendiri jenenge ket biyen berkat ki mesti barang mateng. Lah saiki dirubah barang entah. Alasannya apa? Mboten kepangan lho, Pak Lukman. Lek anake gak doyan sego berkat, aja berkate sing diganti, tapi dunungno anake kon seneng mangan sego berkat. Sampeyan iki yo lek tuku sepatu keciliken tak dudui, aja sikilmu sing kok iris. Tapi sepatune gedhekno. Napa, Bu, kok sikile diiris? Kegeden sikile. Mergo sikil ki wis pakem. Berkate lek ora kepangan, aja berkate sing diganti, tapi anake kon seneng mangan sego ber. Lho, wong biyen ki wis nata ya, Pak. Lah saiki berkate barang mentah. Gek mari didongani, gek mie bareng ngono digodhog. Lah, ora dongane leder kuwi kok. Hilang walian, dongane kepanasan lho hilang. Mula anake lek sakit di anu nggih, Bu, nggih, ditradisikan kaya wong biyen, sego berkat di maem, Bu, nggih. Mula kula kok pamer mboten, Pak, anak kula niku sekolah niku ranking terus. Ranking terus, Pak. Mergo pancen ket cilik kula didik seneng mangan sego berkat. Lho, kok pamer mboten, sakniki ini nempuh S2 dateng Yordania, Pak. Niku ket cilik tak kei mangan sego berkat. Ranking terus. Sing nomor loro ki yo ranking terus, tapi ranking 7. Lha iki cara gak tak kei mangan sego berkat ora ranking 27 dari lumayan yo. Lho nggih. Pun lek pengen duwe anak apik, awake dhewe kudu seneng karo wong apik. Nomor loro dikai panganan sing apik. Sing abot iki nomor 3, Mbah Yai Fanani. Lek pengen duwe anak apik iki dicontoni sing apik to lah. Anak-anak sing gak salat iki mergo pancen bapak ibuke ya ora ngapunten ngapunten. Anak-anak sing gak nutup aurat iki mergo pancen ibuke ya ora patek nutup. Awake dhewe iki tenan, mergo anak-anak iki sekolah SD iki mek 7 jam. Sing 17 jam iki lho ning omah. Sing akeh iki roh bapak ibuke. Mula awake dhewe lek pengen duwe anak apik kudu apik dhisik, aja pisan-pisan ngongkon adus anak. Lek jenengan dereng siram ora dadi. Le yam yam ibu rong siram, oh tak tuapuk genten kowe engko. Gak dadi. Ngoten lho. Mula awake dhewe iki lek pengen duwe anak apik, awake dhewe yo lek iso apik dhisik ta lah. Sampeyan iki lek arep melu kegiatan apa ae monggo, Bu. Tapi sadurunge melu mikira 10 menit, aku lek melu iki pantes apa ora disawang anak. Ngoten lho, Pak. Aku arep melu kuwi cara anakku nyawang pantes apa ora ya. Ngono kuwi mikir tenan. Iki Agustusan, iki enek karnaval son, cara aku melu ngene pantes apa ora ya. Enek winginane enek karnaval nyuket enek. Enek ning Dandong enek. Sing miyak wangi ya enek. Lho kok malah ibuke melu karnaval joget sak dawane embong. Ki anake ngetutne karo muni ibu kowok, ibu kowok. Sampeyan iki arep melu senam melu woh, tapi mikir aku lek melu senam model ngono kae, gek ning emperan omah. Gek pakaiane terbuka, sing ketat-ketat disawang anak pantes apa ora? Awake dhewe kudu mikir tenan saestu. Zaman wis kaya ngene. Awake dhewe lek iso urip terus, piye amre urip terus, awake dhewe kudu ninggalne generasi sing apik-apik. Arep bangun masjid yo ora mampu, ndak duwe dhuwit. Arep bangun TPQ, bangun pesantren ora iso. Wis anak kuwi wis. Ben awake dhewe urip terus. Bu. Tukaran ki yo tukaran lah, tapi aja ning ngarepe anak. Kadang awake dhewe ki bapak ngelokne sing wedok, kowe ki bojo pekok, Dik. Ya sing wedok muntap, oh ya pekok lho ya. Ngono ki anake ning sandinge terus muni wong loro padha pekoke karo ngalih. Duh tenan, tenan. Kadang kula niki ya Allah, jenenge anake iki lho ning TP iki diterni kudungan. Lah malah ibuke ngeteri ra kudungan to. Malah nggih celana SMS silite metu sithik, ya Allah. Masya Allah, rambutnya dirembonding, numpak motor lanang, anake brukut, kaosnya ketat, celanane ketat, ya Allah. Akhirnya celanane mudun, kaosnya munggah, katoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing arep dicontokne anak ki lho apa? Bu. Hei. Lho tenan, Pak. Mula cah biyen iki sampean delok, cah biyen iki lak paling sing diwedeni lak wong tuane ta. Nah, tenan iki survei lho, kula maca niku survei. Tahun 80-an, 70 80 wong paling diwedeni iki wong tuane dhewe-dhewe. Cah mbiyen iki lek nakal mek ayo nakal, nakal. Tak omongi bapakmu kapok, wedi. Mergo bapak iki nek dicontoh gak nakal. Eh, ning langgar, ning langgar. Lah, ora langgar, tak omongi bapakmu budal ning langgar. Mergo bapak iki yo sregep ning langgar. Lah, deres Quran, eh, deres Quran. Budal, lho ora terus tak omongi bapakmu. Kalimah tak omongi bapakmu itu begitu digdaya di zaman itu. Karena apa? Orang dulu ki pancen kena dicontoh. Lho terus ayo gelut, gelut terusno, tak omongi bapakmu. Ra wani mergo bapak ora tau gelut kok. Lho, nyolong jambu mudun, mudun. Ra mudun tak omongi bapakmu langsung mudun. Mergo bapak gak tau nyolong jambu. Lah bapak zaman saiki ruwet lho, nyolong jambu gak mudun tak omongi bapakmu kowe. Lek jam sampean ngomong nih, dan iku tuh bapak ning ndur nggo kresek niku. Jadi bapak iki ngentit pisan. Wes, anak itu tinggalan yang paling istimewa. Bu, siji berjuang, loro ninggalne anak-anak sing ben awake dhewe urip ter. Kula baleni malih, kembali ke hadis niku wau. Dawuh Kanjeng Nabi, "He manusa, uripa sak sirmu. Tapi ilingo awakmu bakale." Kesimpulan ini kesimpulan berbalik karpe malaikat Jibril, ojo urip sak sirmu. Mergo awakmu bakale karepe ngoten. Lho lek awake dhewe urip terus urip sak sirmu, adi bakal mati kok. Lah wong mati ki siji butuh husnul khotimah. Mati karena loro, siji suul khotimah, loro husnul khotimah. Suul khotimah ki mati elek, husnul khotimah ki mati apik. Husnu itu kebaikan, al khotimah itu yang akhir. Jadi wong mati kok akhirnya nglakoni kebaikan ini husnul khotimah. Jamaah mati, husnul khotimah. Deres Quran mati, husnul khotimah. Silaturahim mati, husnul khotimah. Ngendangi putrane nang pondok, nang dalan kecelakaan sedo, husnul khotimah. Zikir mati, husnul khotimah. Dolanan HP, dolanan HP, update status mati. Jadi husnul khotimah itu akhir kehidupan yang baik. Lah, wong ki lek pengen husnul khotimah dawuh Kanjeng Nabi, ya mutul mar'u ala ma'asya alaih. Wong mati ki nggawa kulino. Lek kulinone nglakoni apik matine ya. Lek kulinane nglakoni elek ya matine. Krana awake dhewe bakale mati, ya aja urip sak penakmu to. Ngulinakno penggawe apik ben matine apik. Winginane buteng Telaga itu ada seorang perempuan tua, Mbah Yevanan, itu Thoriqoh Qadiriyah wa Naqsyabandiyah. Kulinane niku jamaah, usianya pun 80 lebih. Kondur ke jamaah 5 meter tiba langsung stroke. Dibeto teng rumah sakit Medika Utama. Mulai stroke gak sadar, gak iso apa-apa, niku tangane mboten purun mendel, panggah ngene ya. Ngene. Direkam diudune kula. Pak Lukman niki ibu kula. Lah nyapa ibu iki kok sedo tangane panggah ngene? Mergo nalikane uripe niku mboten nate lepas teko tasbih, Pak. Iki lho. Wong urip iki dimulinakne penggawe apik aja sak sire. Akhirnya sampai sedo niki mboten purun lepas mergo kulino zikir. Ada seorang laki-laki niku mlebu ICU, tangane iki nglambreh panggah ngeten mawon. Ditakokne ning anak wedok, "Nduk, abahmu nyapa kok tangane ngono?" Abah niku mboten nate lepas tasbih. Sampeyan mireng al-maghfurlah Romo Kiai Haji Azizi Hasbullah. Yai Azizi ini kondang alime ini, pakar ilmu fikih. Kulinane niku pancen ngaji Bahtsul Masail. Sedo ki ya budal dalam perjalanan Bahtsul Masail. Mergo kulino. Kula duwe kiai namine Romo Kiai Munif Muhammad. Gus Munif Jampes Mbah Fanani, putrane Syekh Muhammad. Niku mboten nate lepas teko tahajudan. Dalu tahajudan, mari tahajudan gugah garwane. Umi tangi tahajudan dhisik, mlebet kamar, blek sedo. Mergo kulino. Bu, mula sok ben aja ngomong lek wong mati tangane ngene. Lah nyapa ibu malah dolanan HP. Wonge teko. Nggih kacamata apa ora wong iki? Kae. Mula lek ngono aja urip sak sirmu. Mergo bakale mah ayo ngulinakne penggawe apik. Bu, nyapa awake dhewe gak oleh urip sak sire, mergo bakal mati. Lah wong mati ki lek iso husnul kha. Lah husnul khotimah ki isone lek awake dhewe kulino. Mula yang jenengan terampil zikir, mergo zikir ki ibadah sing ora butuh waktu, ora butuh nggen, ora butuh keadaan. Duh, ibadah sing paling penak zikir. Ning ndi oleh kok, ning pasar oleh, ning sawah oleh, ning kantor oleh, nang ndi oleh. Gak butuh nggen, gak butuh waktu, isuk oleh, awan oleh, sore oleh, bengi oleh. Beda karo salat enek wektune, beda karo kaji, beda karo zakat. Lek zikir gak ada waktu. Tidak terikat keadaan, batal oleh, suci ya. Menstruasi ya oleh, mencret ya. Pokok aja kok lafat nih. Lah nggih, mula dikulinakne. Numpak sepeda motor, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Kok lek wis kulino zikir ki awake dhewe arep sedo kok kalimat zikir. Aja digawe sak sire urip niku. Dan numpak sepeda motor timbang lamun, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Engko petuk ya nyapa, "Yu, aku dhisik." Heeh, astagfirullahaladzim. Bareng ora, yu ora, astagfirullahaladzim. Delok TV ki timbang lamun, kok lek wayah sponsor aja dipindah, digawe zikir. Engko lek dipindah malah delok TV neh. Dik eman-eman wektune niku lho zikir, Bu. Dikulinakne arep sare timbang mikir BRI nyapa to, wayah bayar ora yo bayar to. Dadak makir kreditane wis maca selawat sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad sampai jenengan sare kok engko ora tangi bablas itu. Iki lho sing diarani husnul kha. Dikulinakne mergo zikir ki kulino, lek ra kulino ya ora iso. Wong dikabari tanggane mati lek ra kulino ya ora iso. Yu anu mati lho, joh mati. Le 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 le. Waya kan yu mati lho, inna lillahi wa inna ilaihi ra. Dikulinakne. Listrik mati lek ra kulino sak dandong ya oh. Basa murup ya. Listrik mati inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, listrik murup biar alhamdulillah. Sampeyan kulinakne arep makmi bismillahirrahmanirrahim, bar maem alhamdulillah. Kadang lek ra kulino ruh kotak cocok entaki ngene wet wet wet. Bar ya ora alhamdulillah, ah pedes. Ah. Mergo raku enek neh modele wong gelem zikir iki mergo enek lindu barang kuwi enek. Mbok enek lindu ki sak ndandang la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Engko lindune kalem iki dikile kalem la ilaha illallah. Lindune mandek lho, kok mandek to zikire. Bar lindu yo yo lindu yo lindu la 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 la. Kuwi jenenge zikir cap lindu, gelem zikir lek enek. Wonge ya teko. Panggah sing nggae kacamata mau. Wis, Bu, awake dhewe bakal mati, urip aja saksir, aja saksire, tapi awake dhewe kudu ngulinakne penggawe apik. Sing nomor loro. Nyapa awake dhewe bakal mati kok urip gak oleh saksire nggih, awake dhewe bakal mati. Sampeyan eling-eling, wong mati ki ninggal cerita. Pak Karno niku hebat, bapak proklamator. Pak Karno ki pahlawan proklamasi. Pak Karno ngene-ngene saiki kari cerita. Duh, Pak Harto ki bapak pembangunan, Pak Harto bintang jenderal 5, saiki kari. Gus Dur ki ketua PBNU, Gus Dur niku wali, saiki kari. Yo tak duduhi. Awakmu sok mben yo kari cerita. Lah Allah iki seneng lek enek wong mati ninggal cerita apik. Quran niku 30 juz sing bahas salat titik, sing bahas zakat titik, sing bahas poso titik, sing akeh isine Allah ki seneng nyeritakne barang apik. Lha mula lek ngono wong awake dhewe bakale mati aja sak sire dhewe, uripa dadi wong apik sehingga nalikane awake dhewe mati diceritakne apik. Mula urip ning donya apik karo keluarga. Orang yang hebat di antara kamu tuh yang hebat di tengah keluarga masing-masing. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Wong sing diarani hebat, hebat di tengah keluarga masing-masing, Pak. Enek wong karo wong liya loman, tapi karo anak bojone cetil, elek nih. Sing diarani wong hebat ki di tengah keluarga masing-masing. Lek karo wong liya blatere, gayon iso ngeklek, karo anak bojone lho ndak iso. Enggak mening kuwi. Karo wong liya iso sabar, karo anak bojone kereng masalah. Gak hebat iki. Lah piye pendak enek bapak iki anake karo ibuke iki jandak wani guyon kok. Aja guyon, aja guyon, tuwapuk cangkemmu karo bapakmu iki. Baru bapaknya metu ki lho kok megaigis. Begitu bapaknya teko, bapakmu teko, bapakmu teko, bapakmu teko. Iki jane bapak apa satpam, aku kadang nek mikir. Karo wong liya iso sabar, karo anak bojone ora iso sabar. Gak iso. Nyapa to, Pak, awake dhewe iki kudu apik karo keluarga, tak duduhi. Awake dhewe iki lek wis mati, sing gampang nyeritakne apik awake dhewe iki keluarga. Ngoten lho. Mula lek gak apik karo keluarga, waduh. Lek jenengan apik karo anak bojo, jenengan sedo, diceritakne apik. Bapak ndak koyok bapakmu. Bapakmu ki ya Allah, Nduk, karo ibu ki sayange. Pendak bayaran blek nang ibu, blek nang ibu. Rumah tangga 50 tahun, Nduk, bapakmu 2 tahun getak apa meneh ngeplak bapakmu, Nduk. Lho. Diceritakne apik. Karo ibu ki sayange bene ibu ki tau, Nduk, digonceng numpak sepeda motor. Terus enek wong wedok nyalip numpak Scoopy, ibu ki nyawangi bapakmu terus muni pengen Scoopy, pengen Scoopy. Bapakmu, Nduk. Kita diceritakan baik. Ngomong nih wong gemi ndak koyo bapakmu. Bapak karo ibu ki, Nduk, biyen rabi ki gak kapital apa-apa. Tenan saiki duwe lemah kayak digeni mbakmu, digeni adikmu kae, lah kayak digeni bengkel, lah kayak digeni toko. Bapakmu gemine Masya Allah, bapakmu ning ora cetil, Nduk. Diceritakan baik. Aja suwalike lho, Bu. Terus bapak niki biyen oleh warisan kok mbah akeh, lah kok entek. Lah bapakmu ngondol ae. Enek model ngene iki, enek wong iki. Wong enek. Lah tenan. Ngomong ning ibadah ndak kaya bapakmu. Salat ki 2 tahun ndak jamaah ning Masjid Ashabul Karim. Bapakmu, Nduk. Tahajudan sregep, duhan sregep, qobliyah ba'diyah sregep, kowe ro to nalikane bapakmu sedo bathuke ngecap ireng, Nduk. Kowe ora kejentus tembok, Nduk. Mula apik-apik karo keluarga, krana awake dhewe lek wis mati sing gampang nyeritakne ya keluar. Apik-apik karo keluarga mergo nyapa awake dhewe iki lek wis mati sok sing gelem ndongakne ya panggah keluar. Karo wong liya apik rumangsane sok awake dhewe mati sing nylameti wong liya ye. Hei. Sing nylameti panggah anak, sing gelem ndongakne ya panggah. Mula apik-apik karo keluarga, karo anak. Wong liya lho sing dibelani wis barbar kok. Bu. Awake dhewe bakal mati, urip aja sak sire, mergo awake dhewe sok bakal ninggalne cri. Mula dadi wong apik, sok lek mati ben diceritakne apik. Sing nomor 3, awake dhewe bakal mati. Mula aja urip sak sire, tapi manuta Allah. Lah nyapa? Mergo donya ki tekane Gusti. Lek awake dhewe apik karo Allah, Allah ya apik karo awake. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Endi nek wong kok apik karo Allah, engko lek ndek problem Allah sing ngatasi, bahkan dikasih rezeki di luar dugaan mereka. Sampai kan Allah wonten hadis qudsi dawuh, "He manusa, udahlah hidupmu curahkan untuk beribadah kepadaku. Dadamu akan kupenuhi dengan kekayaan dan akan kututupi kefakiranmu." Masya Allah. Mula urip ning donya aja sak sire, awake dhewe kudu manut Allah, mergo Allah ki sing duwe jagat raya iki. Isma syi'ta fa innaka mayitun. Wis uripa sak sirmu, tapi ilingo awakmu bakal mati. Kesimpulane aja urip sak sirmu mergo bakale. Sing nomor 2, pesene malaikat Jibril. Wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquh. Oh, kualik, napa nggih niku sing kedua? Nggih. Demeno karo sapa ae. Tapi ilingo, sing kok demeni bakale kok ting. Awake dhewe niku mbiyen asale enggak enek. Saiki enek. Lah, nalikane awake dhewe niki urip pertama kali dadi bayi, sampeyan delok. Bayi niku lahir lak tangane gegem. Nggih napa nggih? Sampeyan tanglet Bu Bidan. Bayi niku lahir niku tangane gegem. Nyapa bayi ki lahir kok tangane gegem? Jere wong Jawa, bayi niku awit lahir sudah bercita-cita dunia harus berada di genggamanku. Sampeyan delok bayi ki lahir lak gegem. Mula wong lek wis urip senengane lak lumpuk-lumpuk to. Nglumpukne sawah, nglumpukne lemah, nglumpukne omah, nglumpukne mobil, nglumpukne bojo. Kecile wis enek isarae. Dadi manusa ki pancen karo donya ki demen, bahkan berharap dunia itu berada di genggamannya. Sampeyan tingali. Basa sedo lak piar. Sampeyan delok. Tangane lek sedo gegem napa began? Itu isyarah basa wis mati gak enek sing digawa. Byak. Gak enek wong mati tangane gegem, gak enek iki. Mek sitok sing enek, mantan petinju, Pak. Niki menunjukkan apa? Setelah kita mati, barang sing didemeni bakale ya di tinggal. Musa, aja demen-demen karo barang sing arep ditinggal. Sing kudu didemeni barang sing arep digawa. Sayyidina Ali niku nate mlaku liwat kuburan. Roh kuburan, Sayyidina Ali bengok ngene, "Woi, penghuni kuburan. Gak pengen roh kowe ceritane keluargamu, tak duduhi ya. Bondomu ki saiki didom ning anakmu. Didom antek tukaran, tak duduhi. Gembrah saiki keluarga bondomu kan saiki didom. Kowe gak pengen roh bojomu? Wuh, eh. Bojomu kae urung pendak pindho wis dirabi Kiai Ploso. Dirabi Kiai Lukman." Lah, artinya apa? Dunia itu akan kita tinggalkan. Lah, manusa ki urip ning donya repot karo sing arep ditinggal, gak tau repot sing arep digo. Sing arep digawa ki jamaah iki lho yo. Yo. Wong ki lek mati ditutne perkara telu. Bandane, keluargane, ngamale. Sing loro balik. Keluargane karo bandane balik, sing manggah ngetutne amal. Sampean lho sing janji hidup semati, sing lanang mati ngono kuwi ya. Melu ye ndak. Lah, jere biyen janji sing hidup semati ndak ye. Bojo sing dibelani ki ora melu, donya sing dibelani ya ora melu, sing panggah melu wakaf masjid, sing panggah melu deres Quran, sing panggah melu salat jamaah. Iya, donya ki penting, tapi sampeyan eling, panggah sing digawa mulih ki amal. Donya gak digawa mati, kuwi donyane wong cetil. Lek donyane wong loman panggah digawa, dieling-eling. Bu, jamaah. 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 Diomongi mek menteleng mek. Mergo jamaah lho sing arep digawa. Niki masjidnya pun dadi, kula njaluk salat aja dhewe. Salat jamaah, mergo wong salat jamaah ki dituku borongan. Mula kitab Kifayatul Atqiya nguwehi solusi, salat ki lek pengen ketampa jamaah. Mergo salat ki lek jamaah sing didelok imame, kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk, ditebas 27 derajat. Lek imame gak khusuk, kat malaikat, piye imame mboten khusuk Gusti, deloken makmume. Nek enek sitok sing khusuk, kabeh tak anggap khusuk, tak tebas 27 derajat. Didelok mulai lor. Nyitok, nyitok, nyitok. Piye kat belas. Ndak enek sing khusuk blas. Masjid endi to? Masjid anyar Ashabul Karim. Masa ora enek sing khusuk blas mboten. Lah nyapa duka kabare pantune kepangan wereng. Sing salat isine mek wereng-wereng tok. Teko kidul malaikat layur. Lho, kat arep nang ndi? Ajeng kula setip salate. Lah nyapa? Mboten enten sing khusuk aja. Panggah tulisan 27 derajat. Lho kok ngoten Gusti? Heeh. Al jamaatu rahmati. Jamaah kuwi rahmatku, kasih sayangku. Sapa sing gelem jamaah ning Masjid Ashabul Kahfi, panggah tulisan 27 derajat. Niki lho penake wong jamaah. Aja salat dhewe yu. Sama nek dhewe kudu khusuk. Lek khusuk ganjarane mek sak derajat. Mula wong salat dhewe iki tak reken kendel. Sama nek salat dhewe iso semin malah sana. Mula aja salat dhewe, tapi ayo jamaah. Sampeyan percaya to kayu niku sak kilo payu 5000? Lho, napa enten makluman enek? Syaratnya sitok, kayu niku gak pisah karo rambutan. Sampeyan delok ning bakul buah pasar Srengat iku lho. Enek bakul rambutan digantung rambutane. "Mbak, rambutane pinten?" "Gangsal ewu." Lho, niki rambutane tok napa sak kayune? Bakule mendeng sama ngomong apa kemu. Ya sak kayune lho, kayu ki lho lek gandeng karo rambutan, regane padha karo rambutan. Ora trimo kayune yu, sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek ram. Derajat awake dhewe iki derajat kayu, derajat semut. Lek pengen payu larang, nemplek ora rambutane. Rambutan iki masjid, Bu. Sing marakne salate larang niki masjid iki dadi Baitullah, dadi daleme Gusti. Paham kayu-kayu, semut-semut? Sampeyan kok lek misah kok rambutan kok didol, diwehne iki lho ora gelem, diguwak ning tong sampah. Jamaah nggih. Aja salat dhewe, lek dhewe khusuk ganjarane sak derajat, ora khusuk malah min. Wong salat dhewe tak reken kendel. Jamaah. Bahkan Sayyidina Abu Bakar niku nate nyolati jenazah. Nalikane jenazah disolati niku obah. Bar salat Sayyidina Abu Bakar dawuh, "Bat, jenazah urip meneh, udarono taline, udarono." Tali dhuwur diudari, tali tengah diudari, tali ngisor diudari, dibuka. Brek. Kaget. Lejak ngaji kok layangan pedot ser. Ser. Dibuka brek, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tibane jenazah dikrokoti ula. Tibane sing obah duduk jenazah, tapi sing obah ulone. Spontan Sayyidina Umar, "Bat, golekno kayu, tak gebuke ulane." Duncali kayu. Ula niki ajeng digebuk, ya Allah. Lah kok iso nyebut asmane Allah, iso nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin, lima taqtulunani? Abu Bakar, enten napa jenengan arep gepuk kula, ajeng mateni kula? Innallaha amarani an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kon ngrokoti jenazah iki sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Lajeng dawuh, Ya hayah mahkota Yahwe ula, apa salah jenazah iki kok sliramu kon nyiksa sampai besok dina kiamat? Lha kok ulane jawab, salah jenazah niki sepele. Apa salah niki? Mbiyen nalikane urip teng Dandong, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Yang niki bendina nalikane urip ning Dandong, ning Selopuro, bendina krungu adzan tapi ra budal. Arep ngombe ora dimanggakne iki tek sapa ora genah. Lah iki mau mek dideleh tok terus tek sapa iki? Aku kon ngombe apa kon nunggoni ya ora genah. Batine panitiane kiai kenyih mendekari ngombe ngene. Salahe sepele, nalikane krungu adzan tapi gak budal jamaah. Bu, Isra Mi'raj ayo jamaah. Wong niku lek krungu adzan kok ora budal jamaah. Lek ndelok hikayah niki sok ning alam kubur disiksa karo ula. Niki enten spekere apa ora niki, Mas? Apa didukne ae? Lah timbang wong daerah kene sok dikrokoti ula. Lho, krungu adzan ra jamaah lho sok lek mati dikrokoti ula. Bu. Bu. Krungu azan budal jamaah nggih. Krungu azan delok TV, TV ini dipateni, budal ja. Nek anake takon, "Nyapa to, Bunda, pendake nek azan kok dipateni?" Jawaban, "Ula, Nduk, ula." Sampeyan budal jamaah, tanggane gak jamaah aja dilokne ya yu ya. Mari azan sampean budal kok tanggane panggah lungguh ning emperan aja kok lokne. Awakmu mlaku karo muni ula, ula, ula. Iki sing tukang azan wonten nggih, Pak, nggih? Benjing sampean delok tambah apa ora sing jamaah. Lek sampai ora tambah, bar komat bengok sing buanter ulung. Bu, benjing lek krungu adzan subuh, bapake cacah digugah nggih. Karo dipijeti, ya subuh, ya subuh. Kentole dipijeti. Kok ora tangi molet, munggah nang pupune, ya subuh, ya subuh. Kok panggah ora tangi, bianterno kene, bangkekane yu. Nuwemeno ya ula, ya ula. Lha kok sing wedok jerit, lho kok ulamu to sing tangi kuwi. Kowe iki lho tangi ya. Ayo jamaah, ayo jamaah. Bu, mergo jamaah iki sing arep digo. Cara bahasane Gus Iqdam, ora sah mbelani mati-matian barang sing ora digawa ma. Ayo dibelani mati-matian sing arep digawa ma. Toh donya dibelani wis kaya ngeten iki. Sing terakhir. Wa'mal ma syi'ta fa innaka madziyum bih. He manusa, dawuhe malaikat Jibril, wis to nglakonono apa sak sirmu, tapi ilingo awakmu kabeh bakal dibales. Artine apa? Aja sembrono nglakoni barang elek, mergo elek esuk bakal dibales. Sing hati-hati. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang apik ya dibales, barang elek ya di. Lho tenan, Pak Camat. Kula niku setuju kok Pak Prabowo winginane menteri iki digawa nang kawah Tidar teng Magelang. Magelang, kula seneng. Tapi lek gak dikai ngaji niku angel. Mergo wong ki lek sregep ngaji, logika berpikirnya akan ditata karo agama. Pejabat itu, ngapunten Pak Camat, Ibu anggota dewan, nyapa to kok wani korupsi? Mergo gak sregep ngaji. Lek sregep ngaji diomongi, kowe iki lek nglakoni apa cilik mesti dibales. Lek wis ngene pejabat arep korupsi ndak wani. Bagaimana Rasulullah pernah cerita, Nabi Isa niku nate mlaku-mlaku liwat kuburan, Bu. Nabi Isa niku nabi sing iso nguripi wong mati. Nabi Isa niku nabi sing iso komunikasi karo wong mati. Nalikane liwat kuburan, Nabi Isa niku nyawang ning kuburan, roh enek wong disiksa. Diparani karo Nabi Isa, "Ya rajul man anta?" Eh wong lanang sapa awakmu, wis pirang tahun kowe disiksa ning alam kubur? Cerita Nabi Isa, kula disiksa awit mati sampai saat ini dereng beres. Lha terus apa salahmu? Kula niku Nabi Isa, nalikane ning donya urip kula niki pendamelan kula niku buruh mikul kayu. Tangga kula ki lek golek kayu nang alas, kula sing mikul nih, terus dibeto wangsul, mengke kula diongkosi. Suatu hari tangga kula ngongkon kula ngeterne kayu teng desa sebelah. Kula pikul, teko tengah dalan kula luwe, akhirnya menggok warung tuku sego iwak. Mari mangan sego iwak, ning untu kula iki enek slilite. Kula tingak-tinguk golek tusuk gigi mboten enten. Akhirnya kula mencolot menjaba kayune tangga kula, lek tak poklek mak klik, tak ge ngilangi slilit. Bar kula tak guwak, niku kula mboten izin jukuk teke tangga kula. 11 tahun disiksa durung beres. Wis sak tusuk gigi, Pak. Apa meneh ngarit isine suket campur semongko, Pak. Ya Allah. Kok wani lo ngarit isine terong, telo, rewang kok mulai ngendet iwak, hati-hati awakmu. Wong sak tusuk gigi kula dituntut ning alam barzah 11 tahun durung beres. Oh, pejabat lek roh ngene iki enggak wani akan korupsi, Pak. Karena apa? Sekecil apapun akan dituntut karo Allah. Loh tenan, Pak. Ada seorang namanya Sabit bin Ibrahim melampah nemu apel, Pak. Apel niku tanpa sadar dimaem separuh. Kelingan bos ndak separuh, lho ki apele sapa? Diturut, Bu, ketemu enek kebun apel. Oh, iki mesti apel kok kene. Teng mriku enek wong nyambut gawe. Sabit bin Ibrahim, "Pak, kula nyuwun halale niku sing sepalih pun kula maem. Niki sing sepalih nggo kula wangsuli. Pak, niki sanes kebun kula. Kula teng mriki manjing nyambut damel." Lah sing duwe tiyang pundi iku? Sing duwe perjalanane sedina, Pak. Omahe Jember ngono lho. Sedina nggih diparani, Pak, karo Sabit bin Ibrahim, Pak. Jaluk halale apel separo wis dipangeni. Mergo Sabit bin Ibrahim kuwi kelingan dawuh Kanjeng Nabi, sapa wonge mangan barang haram, maka tubuhnya tidak layak untuk masuk surga. Wedi tenan Sabit bin Ibrahim. Akhirnya digolek ibu, ketemu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak, jenengan namine Pak Fulan nggih. Jenengan ingkang kagungan kebun kurma teng Dandong, Srengat, Blitar. Nggih. Pak, ngapunten, nyuwun halale niki sing sepalih pun kula maem, niki sing sepalih kula wangsule jenengan. Jenengan halalne, Pak. Sing duwe kebun kurma, kebun apel ki batin. Kok enek menusa kaya ngene? Blitar Jember ditempuh mek njaluk butuh halale kebun napa apel separuh sing dipangan. Langsung muni ngene sing duwe kebun apel. Mboten, mboten kula halalne. Niki kula halalne syarate sitok, jenengan kudu ngrabi anak kula wedok. Lek sampean gelem tak halalne. Mas, anak kula niku bisu. Anak kula niku wuta. Anak kula niku budek. Anak kula ki ndak iso mlaku, lumpuh. Beh, kok koyok ngene wedoke. Iki terus apa ora? Lek ora iki aku hak mangan barang haram gak dihalalne, lek terus kok ya wuta. Krana wedi karo Allah. Nggih Pak, kula rabi putrane jenengan, sing penting jenengan halalne. Nggih, kula halalne sing sepalih jenengan maem. Ayo sakniki dijabne. Akhirnya dijabne. Mari dijabne karo bapake diomongi kalau kamare bojo sampean rono. Akhirnya mlebu. Assalamualaikum, krana dhek wong santri, mbuh budek mbuh ora tata kramane arep petuk malam pertama, hari pertama uluk salam. Assalamualaikum. Lah kok sing kon jero ki jawab waalaikumsalam. Lho. Jadi ndak iso omong. Terus mlebu, tangane ditong nih. Lah kok disalami. Lho. Mbak, dawuh abahe jenengan bisu niku namung sindirane bapak. Kula niku bisu mergo nyapa lisan kula niki mboten nate kula damel maksiat, ngrasani rung tau, mek deres Quran karo zikir. Mula bapak kula ngarani lisan kula bisu mergo nyapa? Bisu dari kemaksiatan. Meripat kula wuta niku karepe bapak nyapa? Wuta dari kemungkaran. Meripat kula niki dereng nate kula damel maksiat. Ya Allah. Kuping kula urung tau nglakoni maksiat. Jadi niku ternyata perempuan istimewa. Akhirnya lahir duwe putra lanang jenenge Imam Abu Hanifah, seorang ulama besar di zamannya, seorang mujtahid. Niku mergo bapak iki gak wani mangan barang haram. Hei. Tenan Bu anggota dewan, tenan. Enek wong namine Pak Mubarok, tukang nunggoni kebun kurma, kebun anggur. Pirang-pirang tahun wong biasa niki Pak. Mek nunggoni kebun anggur. Suatu hari juragane iki mara, Pak Mubarok dalem, aku sampean jukukne kurma apa anggur sing legi. Dijukukne. Lah kok kecut? Kecut iki lho Pak Mubarok, sampean pundhukne malih. Lah kok kecut malih? Sampai ketiga kali kecut. Juragane muni ngene, Pak Mubarok, sampean ki roh apa ora to anggur sing legi karo ora mboten? Lho. Lah sampean kurang tau mangan anggur kebun kene? Mboten. Lah nyapa? Lah jenengan kon nunggoni kok. Kula yo mboten wani mundhut wong jenengan kon nunggoni. La ilaha illallah, wong biyen karo barang haram jan ndak wani. Akhirnya muncul seorang ulama besar namine Abdullah bin Mubarak. Niku putrane Pak Mubarak. Penggaweane mek manjing nunggoni kebun anggur, Pak. Mula awake dhewe urip ning donya sing hati-hati, wis to nglakonono apa ae tapi ilinga sing dilakoni bakale dibales. Bu, dibales. Dibales. Loh tenan, lek awake dhewe iso urip ngene iki masyaallah. Wis mulai saiki ayo awake dhewe hati-hati. Uripa sak sirmu tapi eling awakmu mati, maknane aja urip sak sirmu mergo awake dhewe bakale wis to demeno karo apa tapi ilinga sing kok demene bakale kok pisah, maknane ya demeno karo barang sing ora dipisah, demeno karo barang sing terus digawa. Sing terakhir ayo ngati-ngati karena apa? Setiap perbuatan kula karo panjenengan bakale diwales kalih Gusti. Jangan korbankan kehidupan yang kekal mek nuruti kehidupan yang sebentar. Dunia ini hanya sebentar, Pak. Sampeyan belani donya ya wis mek koyo ngene iki donya iki. Donya iki duduk panggenane ayem, donya iki panggenane masalah, bolak-balik tak atur. Lho nggih ta, urung rabi masalah, wis rabi masalah, ra duwe anak masalah, kakean anak. Masalah. Ora duwe duit, masalah. Kakean duit, masalah. Lho nggih. Sampeyan belani donya temen-temen wis mek ngene iki. Urung rabi bingung, jelek rabi ayem. Elek, rabi tenan ayem. Eh, pret to. Masa rabi ki ya Allah sing wedok kenyiye. Sembarang jaluk tas tukok jilbab robani jaluk Robina. Eh, mumet wis. Tas tukokne lemari es satu pintu jaluk dua pintu, tukokne dua pintu jaluk sing ndak enek pintune. Yeuh, rabi 5 sasi sing lanang kuru kuru kuru, 7 sasi malah mati. Tenan dunya ki semene iki. Urung di anak bingung, jelek di anak ayem. Dokter Didik goleki, dokter Bambang goleki, dokter Wayan goleki, saen resep ditebus pengen meteng ndak meteng. Golek dukun ngisore Gunung Semeru ndak meteng, ngisore Gunung Kelud ndak meteng. Melayu nang Merapi keprucut Mbah Marijan mati. Pengen duwe anak jelek di anak ayem, di anak tenan ayem. Pah, anake nakale. Kon ngaji moh, kon sekolah moh, kon mondok moh, kon kuliah moh. Dina-dina mek glegeken. Ai ai sor. Ai. Ya wis ngene iki donya iki. Bolak-balik tak aturne donya iki kaya godhong suruh. Donya iki jere wong Dandong sawang si kaya godhong suruh, siji kok sawang halus, kok sawang kasar, tapi lek kok geget padha paite. Bu, ora usah gumun karo tanggamu sing tumpakane Pajero, kuwi ya duwe masalah. Tanggamu sing tumpakane Pajero ki duduk wong ayem, kuwi ya wong kemeng. Mulai tanggamu numpak Pajero liwat Karmel ki lho wong kemeng liwat, ki lho wong kemeng liwat, kuwi padha kemengi. Wong sing kok anggit ayem niku asline dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri. Pak Camat di masalah, anggota dewan ya duwe Mas. Wis tenan donya iki wis kaya ngene iki. Donya iki kaya wong bal-balan. Ora entuk bal masalah, entuk bal ya. Ora entuk bal kon nguber bal, basa entuk bal kon ngoperne kancane. Delok lek krenggosan tak digo mulih ning Dandong gak oleh. Mari dioperne lah kok diuberne. Lah lek kok uber nyapa kok operne. Lho direwangi kaya ngono ki kok ya ora ibadah to. Bu, ibadahe nggih terutama salate, mumpung ki suasana bulan Rajab, ayo awake dhewe meningkatkan kualitas ibadah khususnya salat jamaah. Enten sing poso bulan Rejab napa mboten iki? Wonten nggih. Monggo lek sir poso bulan Rejab monggo. Jane ulama niku dawuh, poso Rejab niku mboten enten. Sing enek poso sunah dilakoni nang bulan Rejab. Senin Kemis dilakoni nang Rejab. Awal bulan nang Rejab, tengah bulan nang Rejab. Ngoten lho. Enek-enek poso jenenge Dawud, dina poso, dina ora, dina poso, dina ora. Niku dilakoni nang bulan Rejab. Bulan Rejab itu bulan untuk meningkatkan kualitas ibadah, melatih diri kita karena setelah ini ada bulan istimewa datang jenenge bulan Roma. Karepe Allah engko begitu Ramadan datang kita sudah terlatih. Mula sing sregep poso, poso apa? Ya poso sing disunahne niku lho. Tanggal 1 disunahne ku akhir bulan, disunahne tengah bulan, disunahne poso. Lek sampean ra iso poso, sampean usahakan bukani sing poso. Mergo wong wedok duwe uzur. Wah, aku kok pengen poso ki ganjarane poso ki jenenge didohne saka neraka 70 tahun perjalanan. Tapi kok ya pas uzur, gawe bukaan terne ngene tanggane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah yu, aku milik karo ganjarane poso nang sasi Rejab tapi ra iso poso. Iki lho yu tak kei bukaan sampean ge buka ya yu, aku ben oleh ganjarane poso. Alhamdulillah matur nuwun. Tapi luputku ae iki mau aku ya ora poso. Tibake padha wae. Lah iki lho aku nggih bukaan iki lho. Iki lho. Lah terus piye? Ayo diterne ngene ibu anggota dewan. Ketoke tak sawang mlakune kok mlembung. Kira-kira poso, tak sawang mau aku petuk kok lemes. Ayo diterne rono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah ibu-ibu kok beneh padha nggo rantang enten apa? Ya Allah Bu anggota dewan, kula milik karo ganjarane poso teng sasi Rejab tapi mboten saged poso. Niki jenengan damel buka nggih Bu, kersane kula oleh ganjarane poso. Bu anggota dewan langsung dawuh, "Alhamdulillah, matur nuwun, tapi sepurone aku ya ora." Alah, Bu, mbuh. Wan para hadirin, niki ingkang saged kula aturi, jane sik pengen akeh sing tak aturne, Bu, tapi wis bengi. Jane kula arep ngomongne wektu. Urip ning donya ki sing paling larang wektu. Iki gak cukup sak jam. Apik ceritane jane. Apik sing arep tak omongne timbang mau. Tapi wis bengi yo. Oh, apik sing arep tak omongne, apik iki. Lah, tapi wis bengi yo. Piye diterusne? Ora cukup sak jam. Apik. Apik sing arep tak omongne timbang mau lho, tapi wis bengi yo. Apa ngene ae, mumpung enek Pak Camat karo anggota dewan, kosok ben ngundang neh ngono ya. Apik. Pun mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah, paringi sehat jasmani rohani, ditembehaken saking pandemi, menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan tinggal saras, sedaya kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah, kagungan putra-putri solih solihah, mugi-mugi sing rawuh hingga saged tindak Mekah Madinah. Mugi-mugi sing rawuh sedaya lamun sedo pinaringan husnal khatimah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sedaya kemawon khusus kanca-kanca panitia, Pak Camat, Bu anggota dewan, Mbah Yevanani, estu menawi wonten atur kirang sae ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.